tuwek kaya ngene mbetheti wong aku ya ora wegah. Sapa ganggu parikesit ilang nyawane. Rak tenan. Ora sisip apa kang dadi pangira-iraku. Cundha Manik ora tuma maring parikesit. Ah, yen pancen mengkono ngestu padha marang apa kang dadi dawuhing Paman Kertiwindu. Ngudi marang wektu kang prayoga. Yen ana lenane parikesit mati derek candhake. Menungso ora nitik trubusane mungsuh. Dibebecik wewangunanmu, dilelemu ragamu. Ewadene wis lenggah menawa dadi tumenggung. Kepara bakal makar marang Praja Ngastina. Karben wong Astina kang bakal ngadili perkara albohe Pagunjar.